kae saben ana wong ayu, dhewek niki sok gampang kapilut. Ning saumpama tenan dhewek niku nganti ninggalake Sulastri, aja takon dosa kowe Kakang Panutan. Mergo gedhe banget rasa tresnaku kelawan Kakang Panutan. Lho, Mas Jebul ora kena rasane sampeyan Kakang. Pancen jeneng wong ngenteni kuwi sedina kaya dene setahun. Saya sing dinteni kuwi katresnane. Saya ndaga rasane ngati. Duweni pendakwa yen to katresnane kuwi liya. Bener Kakang, pancen aku kuwatir banget yen sampean mengko nganti golek wong wadon liya lah sida cilaka tenan aku Kakang. Lastri. Piye Kakang Panutan? Biyen aku ngucap tresna lan kowe. Sepisan kanggo selawase. Ora ana wong wadon, ora ana bocah ayu saka panyawangku yen ora Sulastri. Kula tak jaluk aja nganti ana sanggorungi mandhek kelangu jroning atimu nggon menapa sih tresnanku. Waduh, bareng aku kok elem jarene ora ana wong wadon ayu kejaba aku. Gede banget atiku lho Kakang nek tembungku kuwi tenan apa gegek sampean ki cedak karo aku sampean kandha ngono. Lahir batin aku ngalembono lan kowe. Iki ya mergo saka gedhening tresnanku kelawanku. Astri. Oh, Kakang Panutan. Mumpung pelan aku kajinan bocah-bocah kaya padha graden, Bapa Simolodra sepuh lagi wae netepi kewajiban. Iki mumpung ana wektu kang longgar. Ayo padha bebarengan lomban ana saktengah samudraning asmara tumujono ing puloning Dobrayan. Pancen kuwi sing tak enteni Kakang, aku kepengin banget ngrasake kanikmataning dunya bebarengan karo sampeyan Kakang Panutan. Mergo sampeyan kok sing banget tak tresnani. Yen ngono rasamu padha lan rasaku. Aku kok kepengin urip sing tentrem. Ora kita ngomong prasaja. Nanging bisa ngrasake kabagyan urip. Wong cukup welan aku. Urip sabarang apa wae diremuk. Bakune ing mengkene bisa nukulake rasa tentrem jenengan. Yen atine wis tentrem, kuwi bakal bisa nggayuh kanikmatan urip kuwi.
tratapan wedi yen tininggal kelawan katresnan. Kuwi bener Kakang Panutan. Dosa rumangsa seneng rasane ati. Sakwise kuwi ladiran aku kaya dene sak lumrahe wong bebojoan. Ya kaya niki sing tak jaluk. Ora ketang kuwi lan aku durung resmi bebojoan nang nyatane. Wis masrahke julan ragamu. Rasamu wis manunggal kelawan rasaku. Sepisan meneh aku matur nuwun banget ya Lastri. Nanging sampean kudu neling lho Kakang, senajan to bubar wae awake dhewe iki mau ngrasakake seneng lan seneng. Sampeyan aja nganti lali. Lali perkara apa to? Penenggak setahun sepisan tanggal 1 Suro awake dhewe kudu nglumpukke prawan-prawan sing saaki-akiye ngombe getih prawan-prawan kanggo saji ana ngersane Bapak Guru. Oh iya. Aku matur nuwun banget. Dene kok elingke. Mongko malam 1 Suro kuwi wis cedhak. Heeh, Kakang. Welan aku kuwi wis diwenehi kewajiban karo Bapak Sipodro Sepuh. Kang supaya sesaji ana ngersani Yang Durgaloka. Saranane kowe lan aku kudu ngombe lan adus jamas gedeng prawan. Perkara golek prawan ora sah sumelang. Mengko bocah-bocah sing bakal bisa merantasi gawe. Dene gendon sekayon lan carang lampir. Kae bocah sing kena dipercaya. Yen pancene kaya ngono aja kesuwen dan kongkonan gendon sekayon lan sak kanca-kancane. Gendon lan wis kayon. Coba rene. Ayo. Gini. Ya sing dipangkno. Yen aku nyuwun nggonmu padha geglenden. Ya, pancen ana kawigaten. Apa kawigatene, Kang? Aku mung njaluk sabiyantumu. Iki rak wis wayah. Malam tanggal 1 Suro iki itunge mung kali sepasan. Bener. Nah, mung aku lan Sulastri kudu sesaji ora liya gedhing prawan. Aku bisa dadi pendekar kang pilih bobot pilih yen to aku wis adus jamas gedhing prawan, ora ketangos titik aku ngombe gedhing prawan. Mula kowe kabeh sing tak percaya golek prawan saoke-oke jak enggak ana ing Gunung Ijo kene. Lho, iya. Piye? Sakyo ora? Siap. Sik. Kowe ku rada aja asal tundune malah bisa keslungu. Kowe medheno saka Gunung Ijo. Pawarta sing tak tampa yen to ana ing kademangan Prambanan kuwi wis bocah prawan-prawan. Kowe tumeka ning kademangan Prambanan, mbok piye carane? Sing baku prawan-prawan kepilut lawan tembungmu kok ajak munggah ning Gunung Ijo. Nanging pomo dipomo mengko pomo kok nganti dingerteni dening wong-wong saka desa Prambanan. Aja pisan-pisan kowe kandha yen to sing perintah Panutan lan Sulastri. Aman, mboten sapatos iki ate lunyu. Ayo, siap. Supaya orang Kawistara yen to bocah-bocahke bakal nggenduk perawan dijak munggah ning Gunung Ijo. Welan aku etok-etok mertamu ana ing kademangan Prambanan pamrih. Wong-wong yen to wis lena bocahke nyambut gawe. Rampun nyambut gawe welan aku bali nang Gunung Ijo kene. Oh, ngono ya wis aku balik karo sampeyan Kakang.